Walit sing film-film zaman saiki sing lagi viral kuwi lho. Aku ora nonton film kura koyo. Ya, sampean tok maneh iki dadi Walit, terus aku iki bojone sampean iki bojone sampean. Ngono lho. Aku kudu piye? Terus Walit nak niken boleh, ngono ndang. Walit nak niken boleh. Tak nak lah sosis Walit layu. Sakit. Omong apa to jane? Lho, kuwi film zaman saiki viral lho. Lah zaman saiki aku tonton aku ra kuwi kok. Lha apa? XX. Ayo, doke ketonton. Apa mulai ketonton lek? Ngapa? Piye? Ngapa? Putra dalam dicokot kire. Benar dicokot kire, tak pedane. Yang selalu teraniaya akan banyak rezeki. Alah. Amin. Wah, jan wis diratani kabeh. Ibu-ibu alhamdulillah. Kosek. Apa? Sampean ndeleh dhuwit ning kono gampang ilang. Kok iso? Sing pengen resepe bener gampang ilang. Heeh. Iki mau aku wis diwenehi lho. Piye? Resepe duit ben ra gampang ilang. Sampean ngerti ora? Duite tak deleh ning endi? Ora ngerti iki. Ndek iki ning kene. Iki resep ben duit ora gampang ilang lho. Arep dimaling ya masuk maling arep ogok-ogok rene ya ora mungkin. Ora duwe. Iki ora nanggok blas e. Lah iya. Kayak di oh kene. Ngapa kok malah kiri-kiri ki ngapa? Keri kena udel. Wah, duwite iki dawane iki sepiro rek. Wis ngate kaya ngono iki lho. Keri ya kayak. Oh, niki. Tiba iki wis tuwa iso keri bae. Oh, iso. Iya. Aku tergantung musuhnya. Alah. Niki iki suwe-suwe saya pinter iki aku. Ayo. Kelas pira ta, Dok, sayang? Kelas 1 SMA, Pak De. Bayangke kelas 1 SMA sudah melalang buana. Amin. Lah ngene iki lek ora mergo pangesune panjenengan ya aku ora iso dadi kaya ngene iki. Oh, pancen aku mandi-mandine wong. Iya. Ya soalnya mendekati Tuhan. Kudune seneng lho, berarti wong agamane kuat. Kaya wayang ki lek makin cedhek karo dalange iki berarti watake iki apik. Ora karepmu ora ngono cedhak karo Tuhan iki mati ngono ta kowe? Ora, sampean kan wis haji. Heeh. Lah kan dongane sampean kan mesti mandi. Ah, Kan iya. sampean wis di rumahnya Allah. Amin. Ya pancen aku mandi-mandi. Lah. Ngono lho. Aja beransumsi. Aja nesu. Sik iki aku takon wis kelas 1 SMA. 1 SMA. Yo berarti padha karo si Lintang kae lho. Anu, iki terus terang iki karo wong tua kudu terus terang ya. Nggih. Wis duwe pacar apa durung? Urung ya, Pak De. Urung. Apa ora iman-iman mbok gurke? Apane? Atimu kuwi lho. Oh. Masa remaja ikutilah masamu supaya tidak terasa hampa. Kalau saya tidak seperti itu. Di masa muda zaman sekarang, saya tuh berlomba-lomba mencari uang biar masa tuanya itu tidak kayak sampean. Ngapa? Masa tua itu harusnya menikmati hidup. Lah sampean sik nggak kerja. Justru saya kerja menikmati hidup. Kayak Kok iso? tidak hanya mencari materi tapi juga mencari kesemenangan hati. Oh, golek senenge ati. Berarti ora dibayar ora apa-apa. Lah sampean ning kene jek Yo njaluk yen ora bayaran. dibayar lah atine ora seneng. Lho kan golek senenge ati. Iya lah senenge Lah ati. berarti sampean lek golek materi. Berarti kan sampean dudu wong seni. Loh. Lek jenenge wong seni kuwi arep ora dibayar ora apa-apa ya, Mas. Aku yang seni ora ning kene ning mburi ku ana kamar mandi. Seni kuwi nguyuh nek kuwi seni kok malah warna-warna. Koyo bos, tak goleke. Apa? Tak goleke calanang ku iso dadi pacarmu. Ndi, ganteng apa ora? Modale gur nyawa tok sing ngendang jaipong. Iya. Lah yoga. Oh, Lek kae gah. malah kae dadi mokondo. Iya. Mbak Niken berarti kancani Mbak Winong. Mbak kene Mbak Winong, kene Mbak Winong, kene Mbak Winong. Ayo. Sampe niki favoritku mung nonong kae tok. Kene Mbak Winong. Ayo. Sik ning laras pelok terus bae. Sepote tunuk gleng wis ya, Mas. Apik men kuwi. Tuh. Apik men sepatu kok. Tunuk gleng ngono ya. Mending ngono ya. Ya, Oke, kok ditambah barang ya. Ayo. Ciralu tunuk.
Wis, ayo Mbak. Kok sik kowe wong tuwek-tuwek kok iso manut karo bocah lho. Kan. Coba sepatu mau ganti jogeti Mas Garing jogeti iki mau. Ndak, coba. Ayo. Ayo Mas Garing coba. Ayo Pak. Iki mau. Ndak baleni. Ayo kan. Tuna gleng. Mas Garing. Tuna gleng. Tuna gleng. Tuna gleng. Tuna gleng. Tuna gleng. Tuna gleng. Iki tak jogeti. Kowe ngerti jogetan apa iki? Nyapa? Ngetus. Mbak Winong rene. Marahi Niken iki lho. Ora ini lho sepur kok tunuk gelingi lagi iki lho. Apa sepet? Ya kene. Waduh jan. Bocah saiki iki lho ayu-ayu aku biyen kok kesusu lahir ngopo. Apa balik nah? Balik nah sing tak boli wis ora ono. Lho, ning sampean ki ora ngerti, malah bocah seusia segini itu, di usia segini itu malah selerane itu yang lebih tinggi. Biasanya luwih tua. Ah iya. Aku ki jane ki seneng lho karo wong-wong sing wis tua-tua kaya di umur 50 ke atas. Lah mbok karo mangun gon kuwi. Kok sebabnya apa kok seneng karo piyai sepuh sing umure 50 munggah? Neng kudu anu Mas, nggih rada sugih Mas. Lek ora sugih ya golek apa. Oh, ya apa prinsip Ya apik. kan, dadi ngenteni Ora, dina. kowe iki jare iki penyanyi apa wereng. Golek wong tua ndang mati warisane kanggo apa ngono. Wah. Ning sampean ki pantes dadi walit. Dadi walit wae, dadi walit. Walit. Walit Sing apa? film-film zaman saiki sing lagi viral kuwi lho. Aku ora nonton film kura kowe. Ya sampean tok maneh ki dadi walit, terus aku iki bojone sampean ki bojone sampean. Terus Ngono lho. aku kudu piye? Terus walit nak niken boleh, ngono ndang. Walit nek niken boleh. Tak nak lah sosis walit layu. Sakit. Omong apa to jane? Loh, kuwi film zaman saiki viral lho. Lah zaman saiki aku tonton aku ra kuwi kok. Lha apa? XX. Wis ora acet. Kene saiki Mas Garing ing tengah. Apa? Tak dapuk dadi anu. Astagfirullah. Nah, kuwi Bocah iki polahe yo kok sik ojo lagi semangat iki ngono kuwi. Oh iya. Yo larase pelok sampean manggandrung bawa nyidam sari gandrung Winong karo gandrung Niken. Iya. Ayo kuat ora. Boyok. Oke, ini Ayo. tugas saya laksanakan karena saya juga seorang TNI. Setiap tugas harus dilaksanakan dengan baik dan TNI tenan po? Apa Tani. TNI apa? Yo tiru-tiru Pak Susu. Mbok rasa ngaku-ngaku ya. Ya pokoknya tugas saya laksanakan. Ayo, coba Niken sik, ayo. Sing magandrung Niken sik. Duh wong ayu. Nah, kaya ngapa? Piye, men nggo anu rabuk nyawa. Ora masamu tebu piye? Duh, wong ayu. Ih, pengen, Pak, pengen. Sapa sing pengen? Kae sing nonton kae ngeleki ditutupi sarung ngene. Iya. Pepujane ngati. Tegur ra kuat ya. Wis lunga. Go. Ana wong tuwa roman malah tinggal nguyuh. Caidian. Kono Ken, terno Ken. Aja ngawur e. Ya. Kaya ngene. Wong nandang Kae ana rembulan Kang Mas. endi? Rembulane ketutupan terop Kang Mas. Apa iya apa? Sing ketok drijimu tok. Wong kok ora ono rembulan kok. Lah sing kene iki nyekel mik kok, isane tangan kene. Iya. Apa mung awakku dhewe. Kene. Genti Winong. Genti Winong. Kuwi lho. Jangan mendadak Mas niki anu wis tuwek latah yayine. Jangan mendadak ibubune apa? Hah? Jangan mendadak iki apa? Jangan mendadak iki. Jangan ujuk-ujuk.
Cek to Pak Dik, kula ajeng tanglet. Apa? Niki wau kan niki seduwe kan diseragami to. Niki jenengan nggih diparingi seragam. Apa iso penjahit gawe kaya iki? Khususon. Iki jahitan khusus. Iki wis tak iseni lho iki. Berarti jenengan bangga mboten diparingi. Loh. Bangga no. Aku mentahan no. Ayo Mas Gareng, ya. Do dewa Jawa takut. Winong. Dalam. Tangane gandengen kuwi digandeng Mas Gareng digandeng. Jak mlaku sayu. Mriki. Wah jan putune ngenterke mbae ning puskesmas ya ngono kuwi. Dadi ben digolekke tombo, ayo. Padune Meri. Aku demek kowe ngrangkul kowe Meri. Ya iki resikone bathine dagelan ya iki. Ngopo? Nadyan anak buah iso demeki wong ayu timbangane bos mung ngelas-ngelus debok nggo apa. Ora pengen sesuk tuku dhewe, ayo. Kok sik apa diacarke to? Tembunge kok tuku dhewe. Ayo. Kaya Nenoe welasa nomring wa mami. Gegere Winong lek ning kene ketok gawedi lho. mikane yo Gegermu dhewe rene yo tak tutuhi gegermu dhewe. Tak tutuhi gegermu dhewe. Bojo nom bojo tuwa ora pareng padu. Ajare njaluk adik. Alah. Tak nak. Hah? Tak nak. Yo dinak. Sosis walit dah layu. Kulit walit dah kisut. Yang nanti dicangkok lah. Apa to jane iki basa apa to? Yo, ganti gandrung niken. Udah layu. Wis mbok tus padha. Teguh udah layu. Yo. Ganti gandrung niken ganti. Yen cedak tansah. Apalane ditukui? Lan ndi? Pindho mimilan Besok kapan? Besok kapan katekan? Heeh, iso suwe iso lemu to kowe, Nduk. Oh, aja ngono to. Bodimu lho jan kaya bemper kuwi. Iki aku wis berusaha diet lho. Berusaha diet. Iya. Besok kapan katekan? Jejer. Kaya kendaraan nyalip ya. Lan wong ayu. Ganti Winong. Ganti Winong rene kowe. Jenenge gandrung ya diparani kok aku sing kon moro. Aku wong wedok kudu moro aku. Walah. Wong lanang wis tuwek ra gelem rekoso. Dadi nang Winong. Dalam. Ibaratno kaya kowe goleki batange lho, kowe sing goleki. Lah niku cocok. Upama kira Wis entekno dhewe. Ampun ngambek to, Om. aja nesu. Upama sira nakudha tanpa prau. Ayo nganggo laras to kok terus. Jangan ngambek. Kok terus nesu ngopo nganggo laras to? Tekno aku ket mau dinyek terus kok. Mboten. Jangan mengke lek sugetan ngoten pendek lho. Pendek meneh. Weh Iya. tenang lho. Aku wis suwe ora tau mangan cah wedok lho. Upama Larase sira pendek, Mas. nakoda Nano. tanpa prau sat-sat sarah ing Jolodri. Nyik nyam nyak nyik. Nyam-nyam. Lah nyapo melo sumbing barang iki. Aku ki latah kok. Walah. Nyidam Saria. Tibane cucur, Babuk. Cucur. Walah. Kok latah men to ya? Marah. Buka celuk memanik saka Mbak Winong sik iku gentenan karo Mbak Niken. Monggo. Ya Mbak Winong, memanik. Monggo, yo. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pindarat nang malelan tanganku mugi rasa eling senadyan
bablas kirama jaranan ya. Nggih. Garet mendom ati kang goyang yen tan tembung. Oh.
Terima kasih. Matur nuwun. Kowe ngapa? Piye Mas Gareng ngapa? Ketarik, Mak. Mas itu tuh Mas. Eh? Lah kadung aku nyangklen iki ya. Ayo terang dulu, ayo. Winang lho, winang. Ayo nang. Mripate ramen. Hop, sik. Niken apa kuwi? Celeng. Winong? Jaran. Jaran. Mas Gareng yo iki kirek. Kuwale. Apa mulai sing kecokot, Lek? Ngapa? Piye? Ngapa? Putra dalem dicokot kire. Bener dicokot gerene, tak pedale. Terus. Lah mosok kene celeng kene jaran wis gon jatil kire. Ora apa-apa, sing penting iki tali asih. Mbak Niken entuk tali asih 100.000, Winong 100 ini iki. Nah. Ini Mbak Winong. Matur nuwun Mas Bayu. Terima kasih. Sehat selalu panjang umurnya Mas Amin, Bayu. amin. Semoga tambah berkah ya Mas Bayu. Amin, amin. Bahagia selalu Mas Bayu. Nggih. Aku di Ngapa? tali asih. Lah ngapa kok iso njaluk tali asih? Anu Mas, tali kotang mawon. Tali kotang sing duwe Surabaya. Apa tali dadunge ngendat? Aku Ayo joget sik no. Kae mau wis ditebusi joget celeng karo jaran. Wong ora nek kringete. Lho anakku Mbak. karo winang lo keringetan. Adus keringet iki lho. Bayu ya karo wedokan lomo. Kok kok senengane nesu. Karo aku pahit. Wis ora usah nesu. Engko gara-gara tak tambani. Oke, lagi. Mbak Niken karo Mbak Winong gen leren sik. Aso. Ketemu ning Patet Songo. Nggih, Mas. Heeh, bakune padha kecekele.